salat subuh niku mung minangkani kangge nyuwun ngapura badan lan nyawa. Terus salat zuhur, salatipun Nabi Ibrahim kangge ngapura napa? Kangge ngapura bahu loro lan sikil loro. Niki kula njelasaken ngoten niki mung minangkani anggenipun ibadah kula lan jenengan ampun ngarep-arep utawa pede banget nek benjang niku ngandalke utawa menjagakan amalipun salatipun kula lan jenengan wonten ngarsanipun Gusti Allah. Dadi pun nglampahi salat niku ampun ngantos kangge harapan padu utawa usul dhateng Gusti Allah kula wonten alam donya salate estu jungkung utawa mboten nate tinggal salat mung pengin ngarep-arep swargane Gusti Allah. Niki kula jelasaken ngoten niki supados ampun dados tiyang ingkang kegandulan ngamal. Sebab niku bahaya mangke nek dong boten kebener ilang ngamal saenipun. Nah niki salat mawon zuhur niku salatipun Nabi Ibrahim mung kangge ngapurani bahu utawa pundak kalih lan sikil kalih niku. Napa samparan kula lan jenengan kaki kula lan jenengan anggenipun mlampah wonten gen maksiat niku dipun ngapurani dhateng Gusti Allah merga salat zuhur. Lajeng salat asar niki salat asar niki subuh zuhur sakniki asar. Lah asar niku salatipun Nabi Yunus. Nabi Yunus niku wonten jeroan iwak nun niku riyen dipun usir kalian umate, dipun buru-buru kalian umatipun sebab mboten cocok kalian Nabi Yunus. Akhirnya Gusti Allah paring keselamatan melalui iwak nun niku dipun dahar kalian iwak nun dangu wonten jero weteng iwak ning tetep selamat. Lah niki salatipun Nabi Yunus niku salat asar 4 rakaat kangge ngapurani walikat loro niku. Walikat niku wadai mata niku alis niku sering maksiat. Terus walikat loro lan dodo niku. Walikat loro geger lan dodo. Gegere kula lan jenengan mikul bondo sing sanes hakipun kula lan jenengan. Terus dodo kula lan jenengan niku sering maksiat. Niku jaman senem napa niku niki dipun ngapurani kalian salat asar. Makomipun salat asar wonten jantung kang gumantung. Dados tiyang ingkang jarang nglampahi salat asar niku kathah ingkang menderita penyakit jantungan. Niki jantunge lemah sebab jarang nglampahi salat asar. Nah mongko kula lan jenengan niki kula detilaken sebab ngaos hikam ampun ngantos terlalu pede mengandalkan amale mergo salate mawon niku mung kangge ngapurani bagian anggota badan kula lan jenengan benjang nek dados saksi niku sampun sanjang kiambak ngomong dhewe-dhewe lah niku tangane nggih ngobrol dados saksi jaman teng dunya pripun. Terus mripate niku nggih sanjang piyambak-piyambak. Lah niki salat asar mung minangkani kangge nyuwun ngapura walikat loro geger lan dodo. Gegere kula lan jenengan sing brengkunung niku ndadosake mboten senenge tiyang sanes. Wong kok dideleng saka pundhake niku brengkunung temen. Lah niki gegere nyuwun ngapura merga nglampahi salat asar. Samonten mawon muga-muga alon-alon ning saged dados
dasar imanipun kula lan jenengan dados slamete dunya akhirat. Allahumma amin. Wallahu yaqti bi ibadi wa firah walahu fi darajatil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi